Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Sri Adi Harjono. Kanthi irah-irahan nggih menika mung irah-irahan. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Sawijining sore prasaja mlebu toko kelontonge Pak Marno arep golek Alteco kanggo ngelim sepatune kang wis mangap-mangap. Ketemune dheweke malah kena semprot dikrampiang sak kenyoh-kenyohe dening Bu Marno. Dadak isih karo dituding-tuding nganti kaya arep diculek-culek mripate. Wong rangi lo gitok ki kowe Pras. Bobotmu iki sepiro kok arep ngesir wulan? Mbok nyebut ta, Lek. Kowe kuwi mung anak kuli bapakmu. Mbokmu iki uripe saka kebon cengkehku, burung unduh ngangkut, mepe lan nyortir cengkeh. Nek kok olehmu ranyak wani-wanine kowe nglandang wulan ning kebon cengkeh wetan desa kok gawa ing enggon sepi, arep kok ngapakake wulan, Omongan kang rasane pedes, getir, pahit, sepet, kecut campur aduk dadi siji. Ora enak nganti nyogrok telak. Prasaja kaya kethek ditulup, ora mudeng marang omongane Bu Marno. Atine remuk-rempu, naluri kamunangsane kaya gugat-gugato. Ajining dirine wis diidak-idak dening Bu Marno ing ngarepe wong akeh. Jer wektu iku wayah nedeng-nedenge wong-wong padha blanja. Piala aja kok wales piala Pras. Tanda ana wong kang gawe piala kelawan ase tresno. Elingo gawe pitnah marang wong becik-becik padha karo ngidoni awang-awang kang temane bakal nyiprat ing raine dhewe. Panglipuring ati nuranine prasaja malih blangkeman, raine kandel gedebel kadaya rasa isin kang ngumpuk-umpuk. Arep nglungani mengko dikira rumangsa nglakoni, kamangka tenane ora. Salah tingkah, ora ngira babar pisan. Dumadakan ing kahanan bingung kudu tumindak kepriye mangkono mau. Prasaja weruh wulan gidru nyedak ibune karo kembeng-kembeng mripate. Wong-wong sing ana toko kono padha ndomblong kabeh. Ibu sampun ngendika ingkang boten-boten ngoten. Prasaja menika ingkang mituli kula, Bu. Dene ingkang badhe gonjak kula wekdal nembe ngendangi kebon cengkeh rikala Rebo sonten menika malah rujata. Tujuanipun Pras ingkang nembe wangsul les saking sekolanipun nyumurpi kedadosan menika. Kula dipun tulungi sehingga piyambakipun gelut kalian rujata, Bu. Monggo samenika rujata dipun datengaken wonten ngriki, dipun larah perkawisipun. Tanpa omong, Bu Marno banjur semparet lunga. Raine abang ireng, mripate metunteng, mlebu omah mburi, omah kang kanggo keluarga lan kaya diuntalake. Sedhela wae Bu Marno wis bali tekan ngarepe wulan lan prasaja maneh. Iki lho Rujita, ujare Bu Marno santak karo ngatung-ngatungake layang persis ing ngarep mripate wulan. Sabanjure ing ngarep raine prasaja kang saya kaya dibingung pikire, wulan kaya tugu geget untu, ambekane diulu, rasa lan nalare padu dauru. Kowe
ora usah neko-neko. Wingi Rujata minggat, dheweke kisinan jalaran kalah gelut karo Prasaja. Pedes elek sing arep ngrusak kehormatanmu. Elinga, kowe kuwi ndara putrine Rujata Wulan. Dheweke rumangsa duwe tanggung jawab marang keselamatanmu. Nyoh iki wacanen layang sing ditinggal. Ayo diwaca. Wulan grualan ngerangge layang saka tangane ibune, diwaca wekasane layang banjur dikepel-kepel, digegem sakuwate, tangane gumeter, ibune dipandeng njaluk diwelasi. Sampun ngenggar rembak ngayuwara Ibu. Rujata kisinan jalaran saking tumindakipun piyambak. Anggenipun mata-mata kula kasumerepan dening prasaja lan Rujata piyambak ingkang miwiti nantang-nantang Pras. Nanging nyatanipun malah piyambakipun ingkang dipun damel babak belur. Rujata malih kanyatan menika fitnah Ibu, fitnah. Nah, bebakalane crita cekake wis kacekel, prasaja banjur gagas alure ngruntutake lelakon senadyan anggone babar ora kudu urut dimen dadi bleger crita kang bregas ora kabotan reroncen. Kuwi jari pengarang Gamben Pramodya Anantatur diwiwiti saka lara lapane wong tuwa sing sekeng nanging kepengin minterake anak. Susahe oleh sekolah kang kanthi ragat comprengan, terus nyandak abang birune lelakon anggone sambung tresna lan wulan. Kaya kang saperangan wis ana ing angen-angen mau, mengko bakal dipungkasi nganggo happy ending. Wis to, mesti dudut ati, ora GR lho, optimis. Prasaja kang tabri nulis amarga ngrungkepi tekad melu nguri-uri sastra lan budaya Jawa jumbuh karo pepanggiling jiwane. Saya-saya nyambut gawene ing Dinas Pertanian lan Peternakan kang magepokan langsung lan tata panguripane para kadang tani ning Karang Padesan. Istingara tumbuh oleh tutup. Sesulange prasaja pendak kala mangsa amjur ing satengahing masyarakat Padesan gampang dipahami, srawunge dadi saya raket supeket. Ukara-ukara kang prasaja gampang ditampa lan nuju prana wis cumita ing ciptane. Karimbabar ning layar laptope sing wis wiwit mau ngenteni. Let sedelok driji-driji tangane wiwit nutuli keyboard irah-irahan crita kang wis digegonta ditulis wohing lara lapa, diwenehi garis ngisor banjur dienter lan sabajute ditulis jeneng penulise Prasaja, jeneng kang wis ditepungi dening para pamaos kalawarti basa Jawa. Mligine kalawarti minggon basa Jawa panjebar semangat. Kriet lawang kamar kerjane mengo. Wulan kang wis dandan samadya nanging kalamun disawang malah dadi lan sulistiane ora digawe-gawe katon metungul saka sisih njabane godhong lawang. Mas Pras, sepurane kepeksa aku ganggu. Aku budal besok Bude Marni ning rumah sakit lho. Budi bubuk mengko yen tangi tulung dipapung. Saline wis tak cepakake, ujare Wulan karo nyungging esem gawe swasana kepenak jalaran yen lagi katungkul ing kamar kerjane ngono kuwi. Prasaja seora gelem diganggu. Enak wae main perintah Dik, aku bakal rugi gede yen ilham cerita cekak sing mung kari nulis iki dadi ilang ngrono. Mbok sore iki gone tuwi Bude Marni digotangi wong jinten lagi pamit ngendangi simboke karo maneh Bude rak wis ditunggoni eming to. Prasaja pancen duwe pawadan kang maton, ora waton digawe-gawe
teneh jinten pembantune ya lagi ngendangi simboke tenan lan kabender ening adike Wulan ana ngomah amarga libur semesteran. Neng, aku ora tega Mas, rasane kok abot ninggal Bude Marni. Mosok Mas Pras arep nyepele piyambake. Elinga labu-labete Mas, tanpa Bude Marni awake dhewe ora bisa ningkahan. Pangerpake Wulan sajak ana momotan batin kang abot menawa dheweke nganti nglirwakake budine kasebut. Iya, aku ora bakal lali. Wis, kono ndang budal aja lali sungkemku. Keputusane prasaja upama Wulan ora enggal diakon lunga, wah mesti wae kabeh padha dene ora entuk gawe. Mula saka kuwi dheweke trima ngalah. Muga-muga budi tanek oleh bubuk. Laptop kang mau kasimpir bali diadep maneh, diadep kanthi ulat madhep ati karep. Lelakon-lelakon kang sumimpen ning swalike rasa eling diudah-udah maneh. Wiwit kedadian dheweke diundhamana Bumarna, Wulan nekat. Wulan anake wong sugih nanging nyumrambah, grapyak, sumana lan ora beda-bedakake. Kuciwane sekolahe mung mandeg tekan SMP. Ibune sing gawe keputusan jer Pak Marno kuwi wong lanang kang kasasababan tapi alesane jare pintero sundel langit yen wong wadon parane mesti menyang pawon. Kodrate wong wadon iku dadi ibu kang wajib masak, maca lan manak. Wulan tresna marang prasaja jalaran rasa welas, rasa sabela marang panandange sesama, rasa tepa slira kamanungsan kang mentul saka ati sing tulus. Nalikane dheweke weruh ibune dak siya sawenang-wenang marang prasaja, nom-noman kang ora duwe gunem, tajem nanging dudut ati, simpatik sejatine prasaja wedi nampa Wulan. Ing atase anak kuli teka arep nesnani anak juragan. Upama wit-wit cengkeh ing kebon wetan desa kae bisa omong, tertamtu padha ngecenges prasaja. Teneh wit-witan cengkeh mau kang weruh sapa Pak Rejo bapake prasaja lan sapa Pak Marno bapake Wulan. Nanging disawanga nganggo mikroskop kang paling canggih kae, menungso ora bakal weruh gaibing lelakon. Nyatane rikala semono bareng lulus saka SMA-ne, prasaja uga lulus ing UMPTN lan katampa ing UNS. Harah rak ngelok-eloki to. Perkara ragat prasaja digolekake bapak angkat dene guru SMA-ne, malah entuk bapak angkat dekan Fakultas Pertaniane dhewe. Priyayine wis ora kagungan tanggungan, putra loro wis padha mentas kabeh. Pambarepe putri dadi dokter ing Samarinda lan kang ragil sarjana teknik sipil dadi estimator perusahaan konsultan ning Surabaya. Pak Rejo ora usah cucul wragat, prasaja didhawuhi manggon ing daleme bapak angkate, mestine karo rerewang penggaweane ing dalem kono. Wulan sregep nyurati prasaja, tetesing banyu mbolong watu. Suwe-suwe prasaja runtuh rasa sih tresnane marang Wulan. Tundhane muda-mudi saka derajat panguripan kang beda nyawiji ing ati karana tresna. Tresna mula kanggo wong sak jagat pramudita, ora pilah lan pilih jalma, universal, grengseng lan greget. Sinaune prasaja saya geget, ora kok malah rendet. Wekasane dheweke bisa ngerampungake kuliah pas wektu diwisuda minangka sarjana S1 jumbuh lan program studi kang dadi pilihane. Penyuluhan dan komunikasi pertanian
kang ing mengkone program studi kasebut digabung lan program studi agrobisnis banjur dadi program studi agribisnis. Embuh entuk kabar saka sapa Bu Marno ngerti menawa Wulan melu nekani wisudane prasaja. Temane kahanan dadi usrek, pokoke wargane Wulan nutup lawang kanggo prasaja. Wis kebacut ala arep ngapiki prasaja ajening diri. Amarga ngantepi tresnane marang prasaja, Wulan nganti disebratake wong tuane. Wulan banjur nangis-nangis marang Bu Marni budene, Mbak Yune bapake. Sawijining waranda ora duwe anak nanging becik bebudene, sabar sareh, seneng dono weweh. Wulan dikukup diaku anak. Lan Bu Marni nuli budidaya murih Pak Marno sadar ngalam donya iki mung ampiran, ewandene derajat pangkat kuwi mung sampiran, lan bondo donya iku mung titipan. Sakwaya-waya bisa dipundhut dene kang kagungan. Mula aja dumeh ilang mendung katon kluwung. Pak Marno lila atine wusanane gelem nikahake Wulan lan prasaja. Dadi aluring ceritane wis ketemu kari nulis. Mas Pras, petrek-petrek suarane Erning sakwise mateni mesin Vespane. Prasaja gagian jumrantal metuwi Erning, kok oleh kita-kita wigati. Mas Pras, diaturi tindak rumah sakit saiki go. Bude Marni sedo. Pratelane Erning groyok kami sesegen karo srikutan ngulapi elo. Hah? Bude Marni sedo? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Prasaja kumlimpruk kaya kapuk kelawan nangis ngguguk. Gelane kepati dheweke rumangsa bener-bener kelangan. Kalamun kang ilang ilham cerita cekake kapan-kapan bisa jedul maneh. Nanging kepriye menawa kang ilang iku budene kang ditresnani. Cerita cekak kang mung irah-irahan wis ora kepikir maneh, kasilep dening duh kita cutel.